Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'da. Sadatinal ulama'il afadil al-a'izzah, wonten pangarsanipun poro alim, poro kiai, sesepuh dalah bini sepuh ingkang dahat kinabekten. Dumateng tokoh masyarakat dalah kasepuan tuin pepunden ingkang boten waget dalam sebat asmo karimipun setunggal bopo setunggalipun, ananging saestu-estu boten ngirangi raos hormat lan takzim dalam dumateng panjenenganipun sedaya. Priyageng panembah pangembating projo wonten ing tlatah Tegal Parakan, leres Pak, Desa Gemawang. Wiwit saking Bapak Kepala Desa lan sedaya perangkat-perangkatanipun ingkang rawuh, ingkang fa insyaallah rinten dalu kita dereki punapa ingkang dados program-programipun. Dumateng sahibul hajah fi walimatil arus Bapak Sudardi sekeluargi ingkang kawula mulyakaken, linangkung terutama kepada calon pengantin kekalih yang saya cintai. Oh sampun, oh berarti sampun ijab ke? Pengantin, kedua pengantin yang saya cintai, poro rawuh hadirin wal hadirat rahimakumullah. Boten kata lupen dumateng grup Rebana. Napa jenengane Kang? Al-Ata. Al-Ata ingkang tansah cinaketing manah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wonten ing kesempatan dalu menika kita waget makempal manunggal wonten ing panggenan ingkang sae, dalam rangka ingkang sae noninjih tasyakuran fi walimatil arus, syukuran pernikahan. Mugi-mugi rawuhipun panjenengan sedaya hadir, panjenengan sedaya saestu-estu kacathet amal ingkang sae, kacathet amal ingkang solih saking Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken, nyuwun pangapunten suarane kula niki wis karek turah-turahan. Niki lak pun sawal-sawal akhir, mongko wingi-wingi niku entrane niku lak rodok ngedur. Kek niki siang wau nggih, terasan saking Giri Kusumo. Giri Kusumo niku
Meranggen. Meranggen niku Demak. Dugi omah isak awak durung mari le kesel pun mah berangkat mriki. Ya pernah ngono wis pejetan karo bojone ini lak pejetan nek kesusu-susu niku lak malah dadine kesikut to, Pak. Burung patek mah. Iki tukang rebana lak ya ora ono sing tukang pijet to iki. Wonten. Angger aja sing wedok-wedok ngono ae nyamar. Bapak Ibu ingkang kawula mulyakaken. Sakmenika acara Walimatul Arus utawi cara Jawane tasyakuran pernikahan. Para alim ulama somo ndawuhaken terlebih Al-Imam Abi Yahya Al-Ansori. Imam Abi Yahya Al-Ansori menika salah setunggalipun imam sing ngarang kitab Fathul Wahhab. Nek cah pesantren ngertos niki, kitab Fathul Wahhab. Mu'alife asmane Al-Imam Abi Yahya Al-Ansori. Pripun dawe Imam Abi Yahya babakan nikah niki? An-nikahu aqdun yatadammanu ibahatal waqo'i. Sing diarani nikah kuwi akad pambuka perkara sing maune haram dadi halal dibuka nganggo tata cara nikah. Dadi sampun dipun faham kapan nalika ana wong lanang karo wong wedok durung nikah kok wis wani mek-mekan. Ngerti mek-mekan, Mbah? Wonten mboten tiyang mriki sing urung nikah ning wis wani mek-mekan ana apa ora? Kata alhamdulillah kuwi hukume haram. Ana wong lanang karo wong wedok durung akad nikah kok wis wani sosor-sosoran. Ngerti sosor-sosoran, Pak? Napa? Ayo entok ketemu entok ngono kene. Niku hukume napa? Haram. Ana suni halal. Rasa nggih hukum dhewe ngono. Ana wong lanang karo wong wedok durung nikah, durung rabi kok wis sak kamar bareng. Cara wong Jakarta kumpul kebu. Ana ora sing kaya ngono kuwi? Wonten. Wonge ya teko, Pak. Teko. Mundi tiyane. Kok langsung jujur ya wong kene iki. Niku hukume haram. Cara Imam Abi Yahya Al-Ansori. Lah saking perkara sing haram niku bisa dadi halal bahkan oleh ganjaran kapan sampun diakad nikah. Pak pengulu wis omong angkah tuka wa tazawwaj tuka bimahri kaza wa kaza. Yuk sampean dimekno tangane karo Pak pengulu to, Pak. Sampean ben kok ngono ora? Dimekno tangane dicetet kae, biasane ana sing rung apal barang. Ditakoni, "Kan sampean arek le ijab arek nggo basa Jawa apa Arab?" Wah, karang bojo niki mbiyen tau sekolah nang MTS, tau ngaji nang pondok. Kulo tak ngangge Arab mawon, Pak pengulu, men rodok gaya sidi. Wah niku sing lanang arak ijab niku le ngapalke sewengi betetet, Pak. Qabiltu, qabiltu, qabiltu ngoten.
Boso dicetit angkah tuka watazawas tuka dicetit malah gelagepan ilang kabeh apalan nih. Wong kene ndak yono sih kok ngono ku. Wonten to. Asline niku gampang kok, Pak. Kula nare tanglet kalih kiai, Pak Kiai. Qabil tu niku janjane sing paling sah iki sing kaya ngopo? Ayo sah kabeh. Dawa yo sah, cindhek yo sah. Biasane nek sing komplit kan qabil tu nikahaha wa tazwijaha bimahril madhkur linafsi linafsi bimahril madhkur kuwi sing komplit. Ana meneh kiai niku dawuh, wah kuwi nek kangelan bimahril madhkur madhkur kok kangelan teko ngene wae qabil tu nikahaha kaza wa kaza pun beres kok ora iso kaya ngono pun cukup qabil tu ngoten mau pun sah Pak ora sangel-angel. Jadi sampean arak rabi ngapal ke qabil tu nikahaha wa tazwijaha bimahril madhkur. Wah sampean ngaji ra tau ngaji TPQ ra lulus ngapal ke kongono. Wah iso pating clintut asing gampil mawon pripun qabil tu pun ngoten niku. Ning biasane nek kaya ngono dipraktekke sing dadi sapa dadi seksine kurang mantep ya Pak. Wonten malih kang ngendikaaken nikah niku niat padha karo salat. Niate wong salat supaya nisah niku kan nalika takbir Allahu Akbar nang ati karo ngrentekake niat ingsun salat zuhur utawa salat subuh. Lah ngoten nggih. Kuwi tata carane wong sae salat. Ketika Allahu Akbar nang ati karo ngrentekake salat niku wae. Niku sah. Semanten ugi pernikahan. Kadang Pak pengulu niku kurang detail le nerangake. Kedae pun terangaken le kapan nalika sliramu ki jawab qabil tu karo nang ati ki dibarengke niat ingsun nikah karo Darmi gampangane ngono utawa Fatimah utawa Mariati utawa Juminah ngoten niku Pak. Dadi ketika awak dhewe diketik karo Pak pengulu jawab qabil tu nikahaha nang ati niki nggih derek jawab niat ingsun nampa nikahi sangka Pak pengulu Juminah binti Marioto gampangane ngoten. Dadi barengke antara ucapan qabil tu kalih niating sakjroning ati wah niku sah tenan. Tanglet Gus tanglet nopo harian kula babakan ngoten niku kok ora mudeng kali Pak pengulu teko kon qabil tu mawon orang rentekin nang ati niku hukume pripun nikahe ya sah-sah mawon wong nek ora ngerti kenapa hukume nggih mboten awak dhewe ora ngerti jam wektu salat yo ora nglakoni salat ya ora dosa wong pancen ora ngerti wektu salat lah gandeng sak menika pun somo mangertos milone ana pengantin anyar sing arah ijab dimaturi riyen le engko pas nalika qabil tu karo ngrentekake nang ati supaya nikahmu ki sah tenanan sebab kiaske karo salat nalika takbir Allahu Akbar karo barengake niat sajroning ati niki ngeten iki nek ora ngaji ora ngerti Pak ngene iki nek ora ngaji jan rajedak tenan to ngene iki mboten ngertos mula perlu ning ngaos ting mriki niki pun niku babakan niat nikah. Sing nomor kalih setunggalipun ulama dawuh babakan nikah niki an nikahu syariatun mutaqaddimatun
Nikah kuwi diarani syariat sing paling kuno dhewe. Sadurunge salat ana, nikah sampun onten, Pak. Sadurunge zakat ana, nikah sampun onten. Sadurunge haji, sadurunge umroh, sadurunge ngibadah, ngibadah sing lintu niku wonten, nikah wis ana dhisik. Mulapun sebataken syariatun mutaqaddimatun. Syariat sing paling kuno, syariat sing paling dhisik digawe ro Gusti Allah inggih punika syariat nikah. Masya Allah. Mula pinangatin kekalih niki sak menika gek nderekake syariat sing paling pertama inggih punika syariat nikah. Lajeng gandeng syariat nikah niki syariat sing paling pertama, sinten piantun ingkang pertama kali nglakoni nikah? Sopo Pak, kira-kira Pak? Sing pertama kali ngelakoni syariat nikah niku sinten? Biasane niku wis do ngerti kabeh Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Ceritane panjang Pak Kanjeng Nabi Adam niku. Kanjeng Nabi Adam niku mbiyen dititahke ro Gusti Allah ting swarga niku lak dhewean Pak. Dhewe-dhewe ora ana kancane. Kancane Nabi Adam niku tok ming malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Munkar, Nakir karo iblis. Dadi kanca sing padha karo Nabi Adam niku mboten wonten zaman rumiyin. Padha karo sampeyan nek urip nang omah njuk dhewean dhewe-dhewe kira-kira penak ora Pak? Urip nang alam dunya dhewe-dhewe. Ajan ra kepenak onika. Kanjeng Nabi Adam diparingi sugesti akal kalih Gusti Allah. Mula wekdal semanten Kanjeng Nabi Adam wekdal gesang wonten alam swarga niku urip teng zaman sing diarani zaman ruhaniyah. Zaman ruhaniyah. Jadi ketika Kanjeng Nabi Adam urip teng zaman ruhaniyah niki Pak, orang duwe jasad, dereng gadahi jasad. Jadi waktu semono Kanjeng Nabi Adam marak mabur itu kok maklum ngoten niku mawon, ambles bumi ya teko bles ngoten, nembus tembok ya teko mak bleng ngoten niku mawon. Wong tasih berbentuk ruhaniyah. Lah rencanane Gusti Allah, Gusti Allah niki badhe damel khalifah sing arep ngisi ngalam dunya niki. Waktu semono niku Gusti Allah paring undang-undang. Inna aradnal amanata 'alas samawati. Gusti Allah niku badhe nitipke setunggalipun amanah ya kuwi dadi khalifah teng alam donya, Pak. Sedaya penduduk langit niki ditawani ro Gusti Allah. Malaikat ditawani kat malaikat, gelem ora kowe dadi khalifah nang alam donya? Malaikat lu gedhek-gedhek, Pak, nolak. Mboten Gusti, kula mboten kuat urip teng alam dunya. Iblis ditawani ro Gusti Allah, iblis, iblis kowe tak kei amanat, tak wenehi tugas uripo ning alam dunya dadi khalifah, gelem ora? Iblis yo nolak Pak. Malaikat nolak, iblis nolak, genten Kanjeng Nabi Adam. Adam, seliramu tak kon tak tugasi dadi makhluk, dadi khalifah sing besok urip nang alam donya, gelem ora? Lah niki istimewane Nabi Adam teng mriki niki.
langsung jawab dengan tegas, nggih Gusti, dalem namung kawulane jenengan, sagetipun namung derek dateng dawuhipun panjenengan. Hibati Nabi Adam ping mriki niki, Pak. Ya wis Adam, gandeng sliramu kuwi gelem urip nang alam donya dadi khalifah ngemban amanah tugasku, kowe besok tak dadekke khalifah. Ning ana syarate, Dan. Urip ning alam donya iki ora mung sak derma ruhania. Urip ning alam donya iki ora mung modal ruh tok, tapi ya kudu nganggo jasad, Dan. Kudu nganggo jasad. Urip nang alam donya kudu nggawa jasad. Nek mung nggawa ruh tok mboten saged. Mula Gusti Allah niki proses gawe jasate Kanjeng Nabi Adam. Wonten kathah keterangan Gusti Allah damel jasate Kanjeng Nabi Adam niki nglumpukaken lemah cacahe 7. Awit saka lemah kulon tekan lemah pojok wetan. Lemah cacahe 7 niku, Pak, bentuke ya warna-warna. Ana lemah sing atos, ana lemah sing empuk, ana lemah sing garing, ana lemah sing teles, ana lemah sing wulet, ana lemah sing gembur. Wulet niku ya lemah lempung nika, Pak. Ngertos lemah lempung nggih. Lah mitosnya menungso kuwi tergantung oleh lemah sing endi. Persifatane menungso niku, Pak, tergantung sampean oleh jatah lemah sing pundi. Sampean kok bahane niku bahan lemah atos, dilalah ki wonge keras, Pak. Jeke rembugane ra iso. Ana ora wong kene sing sifate atos kakuwe kong ngoten niku. Kata ya rawuh dalu niki. Kayane sing do guyang guyu kae. Masya Allah. Tapi kosok wangsule kapan bahan lemah niki sing nemplek kok akeh lemah, lemah sing lembut, lemah sing teles. Dilalah wong niku ya sifate ya lemah lembut, sifate ya alus, sifate ya penyabar. Dadi tergantung lemah pundi sing nemplek ting jenengan sedaya niku. Gusti Allah damel jasate Kanjeng Nabi Adam niki saking lemah cacahe 7. Mula aja meneh menungso, Pak. Awak dhewe niki sak peranaan, awak dhewe duwe anak 4. Niku anak 4 ning nggon dhewe niku perwataane lak ya beda-beda, Pak. Nggih mboten. Anak sing barep kayane ya gemati. Boso anak sing ping pindho angel kandhanane. Anak sing nomor 3 rajin sekolahe. Boso anak sing paling kene jan bejujak banget nek dolan ra bali-bali. Niku sak pranaan. Tunggal bapak, tunggal ibu, dilahirke saka ibu siji, anak sing cacahe 4 mun beda-beda punan perwataane. Ya pancen lemah iki 7. Mboten namung menungso biasa, bahkan duriyae Kanjeng Nabi sing terkenal ting Indonesia niku Habaib, Habib duriyae Kanjeng Nabi, mengalir darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngoten niku persifatane ya beda-beda kok, Pak. Ana Habib sing bendina ngamuk terus nek pidhato ngawu-awu, sapa-sapa diseneni, ana sing teko njaluk solusi malah ditapuk, ya to, keras banget. Padahal niku zuriyae Kanjeng Nabi. Ning nggih wonten zuriyae Kanjeng Nabi niku sing perwataane alus banget. Tata basane ya alus. Kata-katane lemah lembut, karo wong ya gemati. Masya Allah, niku zuriyae Kanjeng Nabi.
Mula leres nek menungsoi pancen bahane saka lemah sing cacahe pitu, perwataane, persifatane ya werna, werna niki wae. Masya Allah. Basa jasate Kanjeng Nabi Adam sampun dados lajeng saestu Pak. Ibarat roh niki arek lebokke teng sangkar. Ibarat manuk arak lebokke ning sangkar, mak bledeng ngoten niku Pak. Dadi roh mlebu nang jero jasad niki yo mak bledeng ngoten niku. Nyuwara kanthi swara sing ora tau ana sing madani. Roh mlebu nang jero jasad. Lah sak sampune roh mlebet ning jero jasad niki lho Pak. Keanehan-keanehan ini mulai terjadi. Nek sak durunge roh mlebu nang jero jasad, roh niki iso mabur, iso ambles bumi, iso nembus tembok. Tapi begitu roh niki mlebu nang jero jasad, Nabi Adam niki mlebu nang jero jasad, ora iso obah, Pak. Mboten saged obah. Tangan isih anteng, mripat isih merem, irung isih durung iso ngambu, tutuk isih urung iso mengo, sikil durung bisa obah. Tapi ana keanehan setunggal. Sikile menungso niki lak anane mung loro to, Pak. Ning jare ana pepatah Arab, sikile menungso niku telu. Siji loro loro niku sing gawe mlaku, siji niku sing diucapke saru. Mula cara wong Jawa diarani sikil tengah. Paham sikil tengah mboten? Niki nek ora ngrungake jan ora paham lho Pak niku. Pepatah Arab niku le dawuhke, sikile menungso iki telu Pak. Loro gawe mlaku, sing siji nek diucapke kuwi saru. Jare wong Jawa kuwi diarani sikil tengah. Bu ngertos sikil tengah, Bu? Mboten. Ngertos. Apal. Sampeyan kayane sing luweh apal karo sikil tengah niku. Malah ono sing wis muni latu-latu. Iki ora metu latu-latu nang kene. Angel. Dadi keanehane Kanjeng Nabi Adam niku nalika jasad mak bledeng, roh mak bledeng mlebu ing jasad. Tangan ra iso obah. Mripat ora iso melek. Tutuk dereng saged kemucap. Sikil urung iso gawe mlaku. Ning sikil tengah niku lho Pak, kok wis gejejer jan. Ngerti gejejer ora? Cara wong Tegal parakan ini ngejejer ini apa kah? Napa? Ajeng pipis. Kuwi ajeng pipis ngoten niku nuwuhake rong pemahaman. Pipis sing anyes apa pipis sing penak? Niku keanehan. Dadi nalikane Kanjeng Nabi Adam niku urung iso menggerakkan anggota badan, anggota sing tengah niku kok wis ngejejer dhewe to, Pak. Lah aneh to kuwi. Lah niku mulane tak omongke aneh nggih mriku niku. Wis. Bareng ngoten ora let suwe, Pak. Mboten ledangu mripate Kanjeng Nabi Adam saged melek. Astane pun saged obah, irunge wis iso ngambu, tutuke wis bisa mengo, sukune pun saged mlampah. Lah iki sikil tengah iki le gejejeri saya nemen, Pak. Saya nemen. Mungkin nek maune ya 50%. Paling ge atil-atil-atil ngono ke to. Ale. Anjuke basa wis iso anggota badan iso obah langsung mak jegaki 90%, Pak. Apa ora medeni kowe ngono kuwi. Pokoke iki mbok menawa Nabi Adam iki ngombe kuku bima niku. Mbah Marijan, rasa-rasa ngono kae to. Masyaallah. Lah keanehannya lagi, iki wong nerangake babakan pernikahan to niki.
bahas konglo ora apa-apa to, Pak? Mboten apa-apa to, Mbak? Iki pun do rabi kabeh wong wedok-wedok niki. Oseh ta? Ah, sing kok rabi ora jomrungokke sih. Ngrungokke ora apa-apa, men kepengin. Masya Allah. Keanehan niku ketika sikil tengah niku soyong gejejer, Pak. Atine Nabi Adam niku seolah-olah kepengin ketemu karo wong ning sapa wonge ora ngerti. Kepengin ketemu karo wong ning sapa wonge ora ngerti. Mulane jodho niku lak pancen awak dhewe ora ngerti to, Pak. Jodho niku awak dhewe ora ngerti. Ana ya kadang dolanane awak dhewe awit saka cilik wis kumpul bareng njuk rabi tekan gedhe diarani penggo nggih mboten ngertine ngono kancane dhewe sebulane dadi bojone malah wonten sing langkung tebih malih ngene iki sing pikantuk sulah wesi iki masyaallah jenenge jodho awak dhewe ora ngerti ha ning Sulawesi niku mending tasih Indonesia Pak. Wong Surabaya niku oleh Turki. Surabaya wedok, Turki niku sing lanang. Turki karo Surabaya niku lak wis beda bahasa, beda negara, beda konstruksi menungso. Ah wong Surabaya iki lak wong Jawa kok oleh Turki. Niku kathah. Wong Arab oleh Jogja sakniki kathah, Pak. Wong Kendal oleh Hong Kong kathah sakniki. Ane trimane wong Tegal Parakan kok oleh Sulawesi, ya wis biasa. Wis ora usah gumun. Wong ge oleh luar negeri mawon nggih kathah sakniki. Sing gumun iki sing dopek ngopek nggo kowe. Arek rabi kok jan ramodial to gumune. Tanggane dhewe dipek. Ana apa Pak sing penggo-penggo Pak? Kata, iki amen rabi ra modal. Rabi sing ketok modale ngono oleh Sulawesi, oleh Kalimantan, oleh Sumatera ngono dadi rabi krasa tenan. Masyaallah. Nggih mboten kira-kira. Leres mboten Pak? Lho niki wau, masyaallah. Jodoh ora ngerti. Nabi Adam niku janji angger sikil tengah niku mak kececeng Pak. Niku rasa ting ati niku ra karu-karuan. Cara bahasane wong gemawang grup rebanan iki diarani perasaan gegana. Gelisah, galau, merana. Nek bahasane ngen kula wong rawa niku andilau. Antara dilema dan galau. Wah. Ati niki gersah anggere napa angger sikil tengah niku gek berulah Pak gersah nang atine kaya-kaya pengin ketemu wong ning sapa wonge ora genah wahiripun Kanjeng Nabi niku diwekasi karo Gusti Allah ya Adam wa 'allamal asma'a kullaha wa 'allama Adamal asma'a kullaha kabeh perkara sing ana nang swarga niku dingertekke kabeh karo Gusti Allah. Sedaya anggota badan niki nggo Nabi Adam dingertekke kabeh karo Gusti Allah babakan kanggo apa niki wae. Mripat kanggo mirsani dingertekke karo Gusti Allah. Tangan kanggo njikuk sesuatu dingertekke karo Gusti Allah. Suku damel mlampah-mlampah dingertekke karo Gusti Allah. Tutuk kangge omong-omongan dingertekke karo Gusti Allah. Ning Nabi Adam iku senajan to wis dingertekke kabeh karo Gusti Allah, isih bingung mawon Pak. Babakan sikil tengah niki wau. Menawa ora dingertekke nek sing sikil tengah niki. Wahiripun Nabi Adam niku bimbang, bingung. Curhat kali malaikat Jibril wong pancen kanca akrabe Nabi Adam niku lak malaikat Jibril Bril Jibril apa dam aku tak curhat ya Bril curhat apa ah yo ngudarasa ana apa to ngene aku tak takon
mripat iki lak ya gawe nyawang to Bril. Ayo bener. Cangkem iki lak ya gawe mangan, ge omong-omongan to Bril. Iya bener. Irung iki lak ya ge ngambu to Bril. Bener. Ora salah. Kuping iki lak ge ngrungokke to Bril. Leres Nabi Adam. Sikil niki lak ge mlampah-mlampah to Bril. Leres Nabi Adam. Ning kok ana siji sing jeng bingung iki to Bril. Ana apa? Ayo sikil tengah iki janjane ge apa? Napa Gusti Allah dereng maringi pangertosan? Durung, mulane aku takon. Oh. Sing ditakoni malaikat Jibril. Malaikat Jibril iki ora ndi pentungan ya ora ndi gembus, Pak. Genah mboten iki. Malaikat Nabi Adam curhat babakan pentungan. Sing dicurhati malaikat Jibril sing ora duwe loro-lorone ya ora duwe pentungan ya ora duwe napa lah gembus niku wae. Wahire malaikat Jibril iki bro setengah nesu apa priye apa srik apa priye ra genah jawab roh dam nek urusan kowe gek nyong kowe ra duwe kok jawabene lak marakake sikak to Pak ngono ning jawab Masya Allah. Pun ngeten mawon Nabi Adam ngene wae kan. Gandeng aku ki ora ngerti. Luweh apike ayo do munggah ning ares suwan nang ngarsane Gusti Allah dalam rangka nakoke sikil tengahmu kuwi kan. Suwan Gusti Allah iya. Sing paling ngerti kuwi Gusti Allah. Mula ayo do munggah ning ares nakoke gawe apa sing cok utah lutil anggone ki Adam. Ayo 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 suara sabar. Ha ngopo ora sabar barang? Ora mergane ngene Bril. Nek dong sikil tengah ki berulah nang ati ki ra matok. Apa yo hoo? Mula ayo do takon Gusti Allah wae. Akhire saestu malaikat Jibril kali Nabi Adam minggah wonten ars, minggah wonten mustawa, sowan teng ngarsane Gusti Allah dalam rangka nakoke bekakas tengah niku wau. Estu singkat cerita kepanggih kali Gusti Allah. Jibril matur, Gusti badhe matur, ana apa Bril? Badhe niki nyuwanake nabi iki nasihe jenengan iki. Nabi Adam. Ha piye to kok dengaren rene bareng? Ngeten Gusti badhe tanglet Nabi Adam. Nabi Adam ya ora omong wedi, Pak. Sampai yang Jibril sing omong, nyong yo ora penak karo Gusti Allah. Jibril niku ora gelem sampeyan urusane sampeyan kok malah nyongkon omongke edan apa piye sampeyan omong ya wis tak wanik-wanik aku. Nabi Adam majeng matur Gusti Allah. Ngeten Gusti badhe matur mbok menawi jenengan niku wonten kirang setunggal paring paring pengalaman dateng kula. Lah apa wae to? Mripat niki lak damel ningali to Gusti hoo bener. Tangan niki lak damel nyandak perkawis to Gusti bener. Irung niki lak nggih damel ngambu to Gusti bener. Kuping niki lak nggih damel mirengke to Gusti bener. Suku niki lak nggih damel mlampah to Gusti bener. Ha nyuwun sewu Gusti. Sikil tengah niki damel nopo? Gusti Allah wong Al-Hakim. Wong sing bijaksana. Jawabane ngeten, Pak. Ora kaya Jibril mau kae. Sing jawabane ora kepenak. Gusti Allah jawabi ngene. Wis jam. Ora let suwene awakmu tak dadekke makhluk, tak gaweake makhluk sing padha bahane kaya sliramu, khusus gawe ndurusi bekakas tengahmu kuwi dam. Wah niku lak saya penasaran, wah apa iki? Gusti Allah ora gaweke makhluk sing padha kaya awakku sing khusus ndurusi bekakas tengahe Nabi Adam niku wae. Paham mboten paniki, Pak? Paham nggih? Sing guyang yu paham. Ning kok sing teklak-teklak nyamari ngono kuwi. Pak tak aturi pirsa, Pak. Tondo tetengere wong arak mati niku, Pak. Kuwi siji, siji nggih. Wonge ngantukan. Tenan kok. Niki teng kitab Khilyatul Auliya dingendikake ngoten niku, Pak.
tondo tetengere wong sing arak mati siji wonge ngantukan iki do ngantukan berarti loro tondo tetengere wong arak mati kuwi nek jagong senengane senden nah wis ono lak kena kabeh sing senden-senden nah nek cara kula ya arak ngantukan arak jagonge senengane senden nek wae mudhar ya mudhar semua niku mawon nggih. Masya Allah niki wis dam tenang wae engko tak dadekke makhluk sing padha karo awakmu khusus gawe ndurusi bekakasmu pima ngoten Gusti nggih ya ya wis rono medun karo Jibril estu mandap saking mustawa mandap dugi ares ares mandap dugi swarga jenenge wong melakui saya Pak Nabi Adam niku tinggen sak ngisoring uwit piyambak itu terus sari turu Nabi Adam turu pules ngorok wong saking sayae di dalam keadaan tidurnya Nabi Adam kali Gusti Allah dipundhut rusuk ingkang kiwa rusuke Nabi Adam niku dipundhut kali Gusti Allah terus dititahake menungso wadon ingkang asma Siti Hawa. Asmane jinten, Pak? Siti Hawa. Asline ya min Hawa ning gandeng sing critake Kyai Jawa tambahi Siti Hawa. Asline jenenge ya Fatimah. Nang Arab ya ora ana kok terus Siti Fatimah niku mboten wonten. Antene niku Sayyidati Fatimah. Kadhe wong Jawa sayidati dadine siti lak ngoten nggih. Wong Jawa lak senengane sing gampang-gampang to, Pak. Ana jenengane kuwi Slamet wong Jawa niku. Jenengane iki apik banget Slamet. Konangan wong Jawa undangane kok gumek ja. Slamet, Pak. Undangane iki gumek. Ha iki temu pirang perkara ngoten niku. Jenengane gumun. Ana meneh tanggane ngene kula niku jenengane Istianah. Kula apik to niku. Wong wedok piantun putri Bu, namine niku Istianah. Konangan wong Jawa ditelah kotik kok, Pak. Kotik. Ah ketemu pirang perkara kotik. Terus wonten santrine kula. Santrine kula niku jenengane Ahmad. Lah yo apik to Ahmad kuwi. Undangane iki Memet. Lah ora ketemu pirang perkara. Wah nek ning pesantren jenengane lakopan-lakopan ngoten niku ora ngumunke. Nang pesantren niku pancen panggonane wong do koplak-koplak nika. Nek ngomongake bab pesantren aja nang kene ora penak, ana sing ra mondok barang. Pun akhiripun Siti Hawa dititahke karo Gusti Allah Nabi Adam tangi sare nyawang Siti Hawa niku kaget Pak kaget ing ngatasé ana wong ayu banget irunge mancung kulite putih rambuté ngandan-andan untune miji timun mripate blalak-blalak bodine mek dut api buang wah jenengane wong lanang Pak ketemu makhluk sing banget sempurnane kaya ngono kuwi wah gairah kelaki-lakiannya muncul Pak muncul tenang wis aja kok nabi sampean lah sampean awak dhewe niki lho senajan kok wis tuwa bokrek swidak taun ajal uruh wong wedok ayu mliding kaya ngono kae to mliding yo kempole mulus jajal sampean senajan umure swidak nek ora plirak-plirik senajan mripate wis kukur ya to pancen menungso sing pun sepuh mawon nyawang wong wedok ayu wis seneng apa malih wong kaya kula-kula jeneng nom ngeten iki Pak wong kula niki nek tak delok umur jih 14 tahun Pak mulane kula jane ya rada wedi ngaji kok njur ana Mbak Biduan lah ya nang ati lak nyas-nyas sang asline. Ngono ora wani senden kula.
parfume kok wangi banget. Masya Allah. Akhiripun saestu boso Nabi Adam niki mulai seneng kalih Hawa. Hawa ini arak ngelabruk, arak nyandak, arak ngambung, arak meluk, disetop kalih malaikat Jibril. Kosik dam, kosik. Seliramu durung sah, kudu diakad nikah dhisik. Urung sah seliramu kuwi, kudu diakad nikah. Akad nikah pripun, Bril? Ya akad nikah supaya seliramu karo Hawa kuwi sah, dadi halal diakad nikah. Wah, ini diakad nikah. Pun siap-siap akad nikah wis dan maharmu apa? Wah, Nabi Adam bingung. Mahar apa? Ora ndek apa? Ora ndek gawean apa? Wis dam rasah kakean mumet, maharmu mocoho solawat kaping telu wae. Solawat. Solawat nopo? Aku urung tahu-taune maca solawat. Urung ana sing ngajarke aku maca solawat. Nabi Adam tasih bingung, Pak. Maca solawat nang Kanjeng Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ki sapa? Sak ngertine aku menungso ki aku iki gean. Wah. Ngene wae, Bril. Jal, kowe dilafadke engko tak tirokke. Wah, ini Jibril. Ngene, Jam, tirokke ya. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nabi Adam durung bisa maca selawat diajari kalih malaikat Jibril. Sing ngajari Nabi Adam maca selawat niku malaikat Jibril. Mula kata-kata sallallahu ala Muhammad niku diarani selawat Jibril. Ngoten niku Pak sejarah. Mula nanggon masjid musala rebana sakniki do nyanyike lagu niku sallallahu ala Muhammad niku selawat Jibril. Riwayate ngoten niku. Riwayat ngeten iki nek ra ngaji ra jedhak, Pak. Nggih mboten kira-kira. Bejo sampean ngundang kiai wong rawa kaya kula ngeten iki. Wah, sampean ngundang kok trimane diamplopi 150, wah ra mangkat kula. Larang cerita ngene iki, Pak. Iku nangun kitab sing kuandel niku anane iki. Kitab Safinah, kitab Sulam Taufik ra ono kaya ngene iki. Nang kitab sing kandel. Masyaallah. Pun, jam piro iki? Pun wancine donga dereng iki. Dereng. Durang dereng. Wis ora jebrak telake. Pun, estu, Pak. Urung rampung ya. Rampung kese. Iki meh sak jam kurang 5 menit niku. Larang, Pak. Wah. Kene iki biasane nek ana kiai undangan kok diamplopi pira ya? Pira? Pinten? Pira? 300, 200? Yalah jan murah banget nang kene iki. Kula, Pak. Wah, ngaji niku intine lak ikhlas toh. Ora mikir karo jenengane amplop-amplop ngono iki jan blas. Ayo toh, amplop niku damel napa toh, Pak? Nggih mboten. Gege apa? Amplop niku ge apa, Jang? Ora ana gunane. Napa? Isine. Isine. Nah, nek jenengan jawab kok limuni isine, ngeten. Sampean diundang karo kepala desa kumpulan nanggon kantor desa. Biasane nek kumpulan kan cok diamplopi toh, Pak? Lah diamplopi sampean mulai amplopi dibuka isine klaras gedang gelem sampean. Ayo. Isine lah ya ora penting toh. Sing penting niku angkane. Sing penting napa? Angkane. Aja tanggalan lempit-lempit buntel lebokke amplop. Oke, ngonten niku lah pokoknya. Estu, Pak. Nabi Adam nyawang ibu Hawa ni, boso wis dirabek kero malaikat Jibril terus sah.
pun sah, basa wis sampun rabi kalih ibu Hawa. Basa pun rabi nggih sampun. Berarti menungso sing paling pertama rabi nglampahi dhateng syariate Gusti Allah, sing paling pertama inggih punika Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Niki sing paling pertama. Riwayate ngoten niku. Dadi nek nyeritakake babakan rabi mongko ngantene kan mboten dipajang to niku. Sing rawuh lak ya wis do penganten kaplak kabeh to, Pak. Arek ngomongke babakan penganten iki sampeyan wis apal kabeh. Malah sing pidhato karo sing dipidhatoni apal sing dipidhatoni kok wis anu. Babakan-babakan rabi ngasih ana sing wis ditinggal mati bareng to iki. Kok wonten. Ben ngajarake. Ah. Mula sak sampunipun para ulama ngendikaaken bahwa nikah niku syariatun mutaqaddimatun, syariat sing paling kuno. Para ulama nggih ngendikaaken bilih annikahu syariatun mutaakhiratun. Sak sampune nikah niki didamel syariat ro Gusti Allah, baru Gusti Allah gawe salat, gawe zakat, gawe haji, umroh, gawe sedekah, gawe kurban, sak wernane syariat mandhap wonten ngalam dunya. Dilakoni karo menungso sak ngalam dunya. Sak sampunipun dina kiamat, idza waqa'atil waqi'ah. Nalikane wis dina kiamat menungso wis mati kabeh, syariat sing ana nang alam donya ini dihapus kabeh, Pak. Salat dihapus, zakat dihapus, haji umroh hapus kabeh. Ning nikah niki mboten dihapus kalih Gusti Allah. Sing maune nikah sangka swarga medhun nang alam donya, sak sampune donya niki kiamat, syariat nikah niki minggah malih wonten swarga. Dadi munggah meneh. Mula wong lanang-lanang sok nek wis tekan swarga sampean bakalan rabi meneh, Pak. Alhamdulillah. Mula sampean sing urip nang alam donya niki kok kepasan nasibe sampean rapate apik. Tekan tuwa ora oleh bojo. Tekan tuwa ora oleh bojo. Aja kuwatir. Isih ana swarga. Sok nang kono sampean arak bojo meneh. Allahumma. Dadi sampean nek ora di bojo tekan tuwa, Pak, aja kuwatir. Jangan risau, jangan galau. Sok nang swarga rabi sampean, Pak. Utawa sampean sing nang alam donya ki ro bojone ra kebeneran. Janjane ki sing tak arah ki wong tanggane kok. Ning malah sing tak rabi ki malah sing kiye. Janjane sing tak arah ki sing Mariati kae kok. Ning malah dadak rembukan iki mah karo Jumina. Ayo kepeksa karo Jumina, akhire rumah tanggane ra kebeneran. Aja kuwatir. Sabar-sabar ki dinteni tekan matine, Pak, ngono ku. Lah nek wis Jumina ki wis mati, nyuwun ro Gusti Allah, Gusti, janjane kula kalih Jumina niku lho ora cocok. Wong kula sing seneng niku janjane kalih Mariati, tanggane nika malah kalih jenengan jodhoke karo Jumina, kula ya ora seneng. Ha ngono kuwi iso diincim sok nang swarga. Pokoke ngeten Gusti, sok kula teng swarga kudu ketemu karo Mariati. Ngono kuwi saged, Pak. Ning nang swarga. Ha karek pertanyaane kuwi, sampean sok mlebu swarga apa neraka ngono. Sing dadi pitakonan lak ning mriku niku. Ning kira-kira sing rawuh niki ahli swarga apa ahli neraka, Pak? Swarga, Allahumma. Tak critani sithik, Pak, babakan swarga. Nabi Adam niku balik ning Nabi Adam. Nabi Adam niku wis ditakdir karo Gusti Allah manggon nang swarga. Wis kepenak, Pak. Tok ming duwe kesalahan siji, tok ming memetik mangan woh holdi niku tok kesalahane Nabi Adam. Dosane tok mung siji, mangan woh holdi. Nabi Adam sing wis dipanggokke ning swarga mergo mangan woh holdi didonke nang donya, Pak.
diusir saka swarga tok ming kesalahan siji mangan wohol di lah awak dhewe lah ya kesalahane lah ya pirang-pirang to Pak, kone ngapusi, kone ngarit ngawur, kone gacuki galengane tangga, kok arep mlebu swarga, swargane mbahmu wa priye? Jare cara digale Nabi Adam wis nang swarga mergo kesalahan siji tok mangan wohol di don kering donya Pak. Lah awak dhewe kesalahan pirang-pirang kaya ngene, dosa pirang-pirang kok kepengin mlebu swarga. Wah, kuwi iso-iso karo malaikat disen-isen. Emangnya swarganya nenek moyang loh ngono niku Pak. Wah, terus pripun nek ngene iki? Menungso ora ana kok ora ndek dosa. Nikilah bejone awak dhewe dadi umati Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Senajan to umate kakehan dosa, senajan to umate kebak dosa, ning kok janji demen ro Kanjeng Nabi, seneng maca selawat, seneng karo tawasul, insyaallah katut mlebu swarga bareng-bareng kali Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Seneng ora Pak pidato ngene iki Pak? Seneng mboten? Yen nek seneng ya esuk ngundang meneh. Oh niki wis jam piro iki? Wis tengah telu niki kurang niki. Wis pun saya kula dongani dito ngantene iki. Arek dunggahke panggung ora to iki? Oh gek saya. Apa langsung perang ke nang jero kae? Nganten akhir ya. Langsung jihad to. Langsung ngempakake to Kang. Pun sing terakhir donga dinongo nggih. Muga-muga pinangatin kekali sakinah mawadah warahmah. Allahumma amin. Dungake nganten wis rasah oke-oke, dungake mawon barokah rezekine, barokah umure, barokah keturunane. Allahumma amin. Dadi dungake ngeten iki nggo wonten riwayat ya. Riwayate riyen niku sahabat Anas bin Malik. Sahabat Anas bin Malik niki termasuk sahabate Kanjeng Nabi sing jan kirire ra ndi apa-apa Pak. Kirire ra ndi apa-apa. Padahal sahabat Anas bin Malik niki perawakan rupane, rupane sahabat Anas iki ora ganteng Pak. Yo ireng rambute keriting. Wis ireng rambute keriting kere. Tapi sahabat Anas bin Malik niki saben dina ndereke Kanjeng Nabi. Pokok Kanjeng Nabi tindak teng pundi mawon, sahabat Anas iki ndereke terus. Ngantos saking senenge sahabat Anas ndereke Kanjeng Nabi niki lali rabi ngasih umur tua sahabat Anas ini. Ditangleti kalih Kanjeng Nabi, "Nas Anas, apa seliramu ki ra rabi?" "Angguh kepengin to Gusti, ayo mbok rabi." Aku pengen rapi, ayo rapi to kono. Wis golek-golek wedok apa urung? Anggo sampun, nah ning sak Madinah niki wong wedok Madinah niki nek kalih kula jan nolak kabeh kok Kanjeng Nabi. Ah kok nolak? Ah kok kan mboten nolak pripun wong kula niki rambut ya keriting, kulit ya ireng, dedeg ya ndek, duit ra gableg, ambu jan apek. Anjo arek dalap napane nek tiyang kados kula niki Kanjeng Nabi. Sahabat Anas niku Pak, masya Allah. Weruh kahanane sahabat Anas niki Kanjeng Nabi kok ya trenyuh kok atine. Walah iya ya. Anas ki wis melu aku ngasih ma pirang-pirang tahun. Nek delok prejengane rai jan ra negelake kae kok ya. Rambute keriting, kulite ireng, dedeke endek, ambune ya prengus. Ning pancen sahabatku aku yo tresno jajal tak goleke wedokan. Akhiripun sahabat Anas niki dirabekke karo Kanjeng Nabi Pak, dirabekke karo Kanjeng Nabi. Wis Nas, iki ana wong wedok tak kon rabi karo kowe, mesti gelem wong wedoke. Ngoten Kanjeng Nabi. Yo, yo tak rabekke. Akhire sahabat Anas niki terus rabi Pak. Rabi. Rabi karo wong wedok sing rabekke Kanjeng Nabi. Akhiripun
sahabat Anas Rabi niki oleh telung sasi suan kalih Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi badhe suan apa Nas? Kula Rabi dirabekke kalih jenengan pun telung sasi niki, ning kok kula kok dereng seneng rasane teng ati. Bojone kula niki jan rewel banget. Kula kerja nyambut gawe oleh popo, bojo kula rewel. Bojo kula jan wah rapi nak nika. Napa kula tak pegatan mawon. Aja Nas, aja wis tak rabekke kok malah rak pegatan. Aja. Hapripun kuwi wong jan kula pun mboten kiat. Wis ngene Nas, tak goleke wong wedok meneh, tak rabekke meneh. Yuk bojomu loro. Mbok menawa nek bojomu ki loro uripmu tentrem. Ngoten Kanjeng Nabi. Hooh. Akhire Kanjeng Nabi mados tiyang wedok meneh. Rabekke meneh ro Anas. Anas bojone loro, Pak. Boso Anas bojone loro, let sesasi, Anas iki saya gering, Pak. Saya gering, mripate saya pucet, wajahe saya ora penak niku. Matur suwan nang Kanjeng Nabi malih Kanjeng Nabi, wah jan. Malah saya mumet Kanjeng Nabi. Bener jenengan riyen nika garwa setunggal rodok mendingan. Wong setunggal mawon nggih mumet kok malah tambahi loro to Kanjeng Nabi. Wah, jan saya mumet kula Kanjeng Nabi. Saya mumet. Walah Anas. Ya wis ngene Nas, supaya mumete ilang, tak rabekke siji meneh, tak goleki wong wedok siji meneh, tak rabekke nang kowe, njuk bojomu telu. Wah, akhire saestu, Pak. Anas niki rabi wong wedok telu. Wah, jan. Oleh sesasi suan malih teng Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi pun lah Kanjeng Nabi kula pun mboten kuat, bojo kula tigane tak pegat sedaya. Kula jane ora kuat. Kula wis entek-entekan nyambut gawe ya ora ana sing sukses. Pokoke tekor teng pundi mawon kula Gusti. Wah, pokoke mumet kula nggih bojo telu niki Gusti. Nganu Kanjeng Nabi. Ngono Nas. Nah, iki ngene wae Nas. Telu kok mumet to Nas. Gusti Allah ki dawuh, "Fangkihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba." Cara Gusti Allah ki dawuhke oleh bojo papat. Rabi meneh wae Nas. Ngasih papat, mbok menawa bojomu sing nomor papat iso ndamekke bojomu sing nomor telu. Wahire dipadoske kalih Kanjeng Nabi malih. Saking dene manute sahabat Anas li Kanjeng Nabi. Sahabat Anas niki digoleke wong wedok dilalah niku rondo. Sing terakhir niku rondo, sing telu niki perawan, yuk sing setunggal niki rondo. Ning rondone niki paling sugih sak Madinah. Rondo paling sugih sak Madinah. Akhiripun saestu. Basa wis dirabekke rondo sing sugih sak Madinah niki, bojo sing telu digawe gawean kabeh, akhire Anas iki tentrem uripe sugih. Mula Kanjeng Nabi le dawuh pas nalika Kanjeng Nabi ndongake Anas niku, siji barokah rezekine, loro barokah keturunane, telu barokah umure. Estu, Pak. Sahabat Anas didongake karo Kanjeng Nabi barokah umure. Umure sahabat Anas niki ngantos 140 tahun. Mergo dongake dawa umure. Sahabat Anas didongake karo Kanjeng Nabi barokah keturunane. Sahabat Anas di bojo papat niki duwe anak 117 anak, Pak. Duwe anak 117 anak. Sing lanang-lanang do dadi kiai, sing wedok-wedok do dadi ahli Quran kabeh. Sahabat Anas didongake karo Kanjeng Nabi barokah rezekine seprapat tanah Madinah niku nggon sahabat Anas. Niki mergo barokah dongane Kanjeng Nabi. Mula awak dhewe tafaul nderekke dateng dongane Kanjeng Nabi, kita sangsareng ndongaaken dateng pinanganten kekalih. Muga-muga pinanganten kekalih menika barokah keturunane, barokah umure, barokah rezekine. Amin. Allahumma amin. Liridhoillah wali syafaati rasulillah wali ijabatil mas'ul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim malikiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Dongane sinten? Sinten? Kula sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdasy syakirin hamdan na'imin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakal mulku wa lakal syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hasil maqasidana ya Allah, maqasidad dunya wa maqasidal akhirah. Waqdi hajatina bil khair bi barakati hadhihi al walimah. Allahumma barik lahuma. Sinten asmane sing kakung? Mas Riyadi. Asmane sing putri? Sinten? Alia nggih. Sing putra sinten wau? Riyadi kalih Mbak Alia. Allahumma barik lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair wa jama'a bainahuma fi khair wa jama'a bainahuma fi khair. Ya Aziz ya Ghaffar, ya Aziz ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mekaten lan semanten ingkang waget dalem aturaken kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Usikum wa iyaya bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.